mengke diwuruhi kalih Mas biasane aku salaman sing muni sing ngalami aku. Lho, kok iso ngono lho? Munine piye ta, Mas? Nah, tak contoni ya. Engko Terono tak contoni. Menawi kula wonten lepat kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Yes, padha-padha. Aku ki nyontoni. Aku nyontoni ora njaluk sepura. Njaluk yo apik to, Mas? Lho kok Nyuk munyuk. apa tek? Betul tek. Ora nyeluk munyuk Maksudnya Mas Akbar ki marahi sampean. Diwarai contoh kata-katane ki ngono. Lah aja ya wis padha tuweke, Dek. Oh tuwek kok ora iso. Ha iya. Mas aku. Sedaya kalepatan kula dengan sepura nggih. Nggih. Nggih mampun. Lho. Wis kok gempon iki lho. Nggih acarane nganten nyapon lho. Lah kowe iki ndek bodo pas anu lebaran wingi lho. Apa ora dijaluki sepura karo bojomu to? Jaluki tapi aku nganten di anak loro gak jelas belas kok. Kok mboten jelas sih maksudnya karepe ya kaya wong-wong kuwi anggere wis bar salin pakai bar salat Aid gitu ya. Bar salat Aid. Salat Id. Salat Id. Bar salat Id gitu. Langsung galuk ngapura niku ya aku kadang tak engko ndak kono isin aku ngono. Terus mbok balesi. Aku padha mate padha gendenge ora jelas kok. Lah ngono kok jare siap arep tak jaluki ilmu tentang permantenan wong karo bojone ora akur. Lho, akur Mas. Ya cuma ora jelas ngono tok. Lah ngono kan aku nek arepe rabi ngono kan ora iso nyontok sampean. Ngono lho. Arep rabi sapa? Arep rabi sapa? Lah nek cara sampean paling cocoknya karo apa? Lah nek Mas Akbar sesuai dengan profesi. Ya. Profesi. Aku mau muni piye ta? Nek niki manten anyar niki Mas nganteni sebagai anu ta? Apa ki? Anu guru. Guru kan padha karo sampean. Guru nggih, Pak nggih. Oh, mboten. Oh, tak cocok lho iku. Mending nekat. Aku sesih isin kok bareng. Isin kok budal. Ora budal piye karo mbok semayani kok. Mas aku Cocoke nek Mas Akbar sebagai dalang wayang kulit. Ya. Niki paling boten nggih sinden nggih Mas Akbar. Ayo. Paling ora ki sinden. Sinden entuk, penari entuk. Lho, kok sing berkambon seni lah. Nah, kuwi sampean perlu takok karo aku. Justru sampean kok ndek bojo momo suben ayu terkenal kaya apa aja sampe sinden. Lho. Nek duwe bojo sinden malah penak to. Lho. Budal omah bareng. Mulih bareng. Lah iki nampa job sing wedok. Ya. Kok sing lanang karek ndalang mulih opah rokok lho. Ya ora? Gak dalang nggih ukuri ngono saiki awake karek sirah tok. Padha kuwi jenenge Akbar awake kaya triplek ngono kok. Lho, Akbar iki saka tembung Arab, iki tegese gedhe. Gedhe lho. Akbar Syah Alam. Iya, Akbar Syah Alam. Syah ki artinya raja. Raja. Alam kuwi alam semesta. Nah, sing menguasai semesta. Wah, wong e gede dhuwur. Lah iya jenenge Akbar lah kok milih sinden nyapa. Lho, aku ki anane ngomong ngono ki mergo berdasar, ngono lho. Dasare apa jedar? Sampeyan dalang laris kaya ngene ya. Heeh. Terus oleh sinden terkenal laris sisan. Heeh. Bayangne anak-anake sampeyan. Wirang ora iso ngeloni, sing ngeloni mesti sengkuni. Sik piye maksudnya? Nuwun sewu lho Mas Akbar. Sik ben dijelasne sik. Maksudnya piye maksudnya? Lah sampean laris. Heeh, laris. Bojone sampean sinden ya laris. Laris. Wis Padha larise. Han duwe anak rak kopen to. Nah, akhirnya sampean mayang, anake sampean umur 2 tahun, 3 tahun glinting ning guri kene. Heeh. Nek gak ono jero kotak, sing ngeloni sapa? Nek gak sengkuni. Yo anake carane ditinggal di rumah nyewa baby sister. Nah, baby sister tukang ngomong. Ora usah adoh-adoh. Tak kei contoh. Iki laris-larise anake nang omah lanang. Saiki akhlake masyaallah. Oh, anu soleh. Hah, soleh apa? Lho lha piye? Tahun baru pergantian tahun 2025 nang 2026. Heeh. Lah kok nang perapatan mendem. Ngono enak tutur. Wah, tekan Yo dindi. ngono diarai to, dagelan kondang jenenge Pak Yon. Amit Mas Akbar. Kowe aja mirang-mirang. Wis kadung nek kowe nyandak. Iki live streaming. Ha wis ora urus. Bonangku kuwi ya padha nonton kabeh. Ya iya. Kuwi ketua jamaah tahlil kok. Jamaah tahlil anake bajingan Dik. Sabar kok aja tukaran to, ki sasi bodol aja tukaran. Yo Angkene ngoten teng mobil mboten akur kula. Padahal budal bareng seragame padha. Padha. Jareke padha kok iso tukaran lho. Lah iya. Lah iki asline kan ora seragam lho, Aku Mas. jane wegah kowe rono. Betul. Wis tenan ya. Heh,
Aku rene ya.